karo Mehmet ngut didani tekani nganti subuh rare tekan le joget. Ki sing loro rung metu. Jaluk klono sewan dono. Mau ana loro meneh mau. Apa ta? Tekan ora iki. Kepiye maksude? Mau to. Sasunge rene ning Bali maksud. Bali. Ora Bali. Oh iya. Met. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki dalam rangka apa, Met? Mbuh. Mbuh tak idoni. Apa? Wali matur penak-penak goblok. Numpangke ndok. Sik. Ya iki wali matur penak-penak rumoso penak-penak. Oh yo mek kandas terus kok. Iya. Ya ora wis. Hah? Ora. Sik. Apa le? Kok dengerin genah to, Lep? Ora. Ya, Lep. Kok dengerin genah? Ya iki kan sok genah. Ya nek caklan nek ketemu aku iki genah kok ya. Apa? Malah wis metu dhisik to. Ya Rabbi. Lah, awas. Prit. Awas. Sopo meneh? Lep. Ya udah iki weruh. Kake sopo ngono lho. Kae sesuk digawa cah loro kae PT payu 500. Iya. Nek wonge? Wonge ra payu. Weh. Le. Lep. Kuwi sing loro kok joget sik urung joget. Oh, kuwi. Wis. Kok mau didoke? Ora. Aku seneng nek ana loro iki. Iya. Aku ora ngira lek wis do teko kok. Lah iya kelep seneng nek ana wong loro kae sebabe tugase enteng. Aja seru-seru. Yo, Mas Den, nek duwe sedulur, duwe kanca. Ngene iki lho.
sing meringankan beban ngono. Ringan sama di pikul. Ringan sama di jinjing. Oh, Pikul sama di berat. Wis diwolak-walik ora apa-apa jenenge ponolan. Rene. Kuwi iki kok alah dalale. Wah. Gila iki. Dah males. Kowe kok gak teko. Ora kuwi krasikan. Yo, Milih lho. Aja nek wani. jajal. Iki ngop. Sing siji gak arah. Tak omongi. Ana wong radian. Aja ra wae apisan. Radian go 3 go 7 ngono piye? Jelas kepiye? Sing jelas sapa? Aku piye? Wis tak omongi. Yo. Bocahku ora main. Heeh. Melu ora. Aku kaya nang Jogja. Ngono wae. Telek omonganmu wak idoni yo. Ngajani makon pit. Sing bales mau sapa sing bales mau? Des. Wis ra dianggep lho kene jare wong loro mau ora Ayo. mau. Kowe ngomong. Kok malah Ayo. Saiki seneni wong loro kae. Laguane. ora WA. Ayo, mriko ora wae. Ngene. Piye? Yo. Kowe iki katarak kowe. Kowe Kok malah nyuci plekono. ayo, kowe jenenge kowe. Ah gede kono ya, Let. Ayo. Kowe. Angel makelep kelat-kelat. Yo. Aku. Kowe rek ora WA. Aku ora WA pisano. Alah cuma pamplete ana sing gede-gede langsung Iya. Angel banget. teko. Idoni ya. Kowe ngamat pamflete sing gede sapa? Kowe. Kayak paling gede kae. Nek mlaku. Kuwi mergo apa kuwi? Hah? Mergo nopo? Diadule gede. Aku yang ngerti. Sampeyan ipo. Wingi aku nonton Ademangan to. Piye? Baline. Apa? Awal Dumah nyanyi terus ya, Pak. Tiul ora kowe. Apik aja. Ngono apik. Ayo lek Let saiki kan tuan omahe jenengan iki sami awake pengikut. Heeh. Yo, dari Mas Klep, Mas Memet, Mas Andes dan kula. Ya. Nggih. Kene. Nang endi? Oh, iya. Aku di aku. Aku kiri, aku kiri. Urut. Kono Lep. WC kono Klep. Kok wis Kono. Ayo. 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 Iki papat ki kudu iso. Papat iki. Apa? Aman deh. Malah ngenyes. Nek kok salam sik ngono, kenal ae. wis salam sik. Wae budak. Oh. Berarti urut. Urut. Ayo. Ya. Dak no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ora ono sing jawab tak kok salam. Ayo wong le salam ya kok ngono. Ya kowe jajal. Kowe. Alah. Ayo. Kok yang riyak Klep. Aku nih sing salam ana. Leget. Apa, Des? Aku nyanyi prank. Iki aku cita kon urut salam ora. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah gembret. Nek dhewe uluk salam, larane ora do jawab. Iya. Saiki dhewe kan dhewe kan tuan rumah. Heeh. Saiki mesti tamu nih. Dhewe katake anu, dhewe sing Kono. Ora rene. Ayo. Wong loro tak sebuti. ngomong ora juga. Yo. Salah sik. Ayo, jajal. Ngomong uluk Apa? salam sing apik. Ya. Nggih. Wong iki nang Saja Merta Kidul. Iki aja ngisin-ngisin kowe, Des. Toh kono toh kene kok ora apik. Wis uluk salam. Yo, ndang salam. Engko nek wis tekan kene juk rono kae. Kok lek wis nganu kok gek madang. Ning anu. Iki apa to, Dik? Ya dipikir. Aku ki Ngosek. Piye? Gatel. Urung adus. Nggih. Gatel lugut. Yo, nggih. Ya yo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Pak Yai ini. Iki lulusan pondok nanti iki. Endi? Pondok Indah. Indah bersamamu. Apa kemet bubur sepisan kok suarane kok Saiful Jamil. Iya. Pak Saiful. Ayo Mas, panam jubat lukut. Kowe luput. Ya iso nek kon lukut. Gajah. Lukut. Asik ta? Nggih. Acaranipun ngantenan nggih, Bu. Bener. Lukut. Kowe iki ngomong. Piye to? Dodo Oh, asik sik. dhewe. Iki ki pertanyaane siji. Ana STNK-ne ro BPKB-ne ora? Sempak tok. Aku Niki acaripun pernikahan didongake kangge pembeli Oh, iya, kedua ini. Nggih. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ingkang diberi ngomongan rezekine kathah. Matur sembah nuwun bagi para penonton semuanya sudah di sini. Tentunya dengan hari ini spesial juga pementasan dengan Satria Rimba Indonesia. Dan juga kita didukung oleh teman-teman kita semuanya bersama Pas Audio Sound System Indonesia. Dan juga ada itu gambar-gambarnya YouTuber sudah ada di sini. Matur sembah nuwun. Dan juga kita harus dirujuk lagi karena ini ada sudah yang tuwek-tuwek. Ya. Nanti takutnya enggak pecirit. Iki wis selesai. Wawi gegeden perah yo. Sayo dirutase. Yo, dirutase. Ayo prakanca kawarungana rukune Islam yaiku lima akad teloro rukun kang siji biso sira kelawan ngaji Depan gerak. Wajib ain lanang waton nuru ilmu wajib ain lanang waton nuru ilmu ojo liren durung rusak bodomu ojo liren durung rusak bodomu Turun
Koncoku. Heeh. Iki ya jalan-jalan. Iya. Ono sing arek nyanyi. Dekase suci Ping mlaku sakmono kok wis do gus-gus iki maksude. Kebelet nyek. Lep kancamu cilik. Tak ijoni kabeh wis. Buku sing nelongso kuwi lho, kowe gawe ngono kuwi lho. Biasane. Oh, yo apa? Iya. Des, aku ngerti. Apa? Lagune gawe nganten. Apa? hanya istri saleha. Kejar. Perhiasan terindah. Cak. Sing nyanyi ki padha istri. Aku duduk telung bulan ngenane Ramadan. Kowe sele 5 bulan aku iki setan. Setan ngerti. Dan ya bos, saya. Ayo. Ndak ada rampung-rampung misake sing mburi iki ana kok. Ya wis yo, buku sing nelongso. Yo. Dan nyanyi Des. Rale be rale. Ora usah viral ya. Apa iki? Sadarane takdirku sing jawab sliramu bedati beda pesen ngerage lintang ning angkasa kuwi gawe ora marang tresno. Hadirnya untuk Wandoyong bersama Satria Rimba Indonesia. Karang awakmu pupus karo aku tak naik kembang bosok. Tenang tak ini ya. Tak joni. Ya. Geneng ngopo sifatmu saiki wis beda. Kuwi tinggal aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu
jalane kari awakmu ninggalke aku wong ayu. Bakal tak trimo ning batin. Najan kowe tak tresnani minggat karo wong liya kono. Jamini, Pak, Jamini. Sesek Mlebu sedeng alah-alah. pancen menake arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo silap batinmu marang kahananku kelas fokus rasa tresnamu. Opo iki sandane takdirku sejati sliramu ketati Opo iki sadanane takdirku sing gawake sliramu bedati beda lambe. Jaluk sapa? Jaluk jen. 200 jen. Dene ndi? Ya wis, saiki dirutat ya apa? Misake sing mburi wis do nunggu kok. Ayo rotat sik neh. Ayo lek-lek tak kenal iki cemen. Kelap karo Memet. Ibu-ibu lu kudu nguren. Ayo nah. Ya Irfan yuk. Iya Irfan ronce kembali.